sesane Bathara. Wayah Bathara jagat Koko Prabu. Piye? Ngantos kawontenanipun kados mekaten Lesmana Mandra kumaranggenipun gandrung kananak kula. Inggih menapa ning gendang loro temon. Wis kagih jajal. Sawangen. Apa sira yayi ora mesake karo kahanane? Ing atase Lesmana Mandra Kumara kuwi anak ratu. Kuwi putra Nalendra. Lah kok sandangane ting srembong kaya ngono? Mergo tresna ora klakon. Sarta katresnane durung iso ditampa dening gendang loro temon. Wekasan kahanane kaya ngono kuwi. Bapak Durna. Oh, kula wonten maring adawa. Mesinipun Bapak Durna menika ngemotaken kanipun Lesmana. Ing atasipun putra Nalendra kok ngagem topi hansip kados mekaten menika. Kawontenanipun kados pundi? Oh, menika menawi dipun elekaken nesu, Angger. Menika menawi dipun emotaken tumuli duka, lajeng menapa-menapa dipun tendangi mboten kados kadosa putra Nalendra ing negari Ngastina. Kula menika ngantos bingung. Kula menika ngantos bingung momong datang wayah kula pun Lesmana Mandra Kumara. Oh, niki wau pun ngententekke dhuwit ora karo-karuan. Apa-apa ditukoni enten alun-alun negari Ndarawati. Sing kira-kira Ngastina ora ana dituku. Mangka lajeng tumuli badhe dipun beto wangsul wonten ing Saroja Binangun. Menapa kula menika wong tua kurang angeripun momong datang putu kula pun Lesmana Mandra Kumara. Mekaten bapa. Iki nggih. Lesmana Mandra Kumara atmajaku bocah bagus. Padha kanthi rajo sak praptaniro Lesmana Mandra Kumara. Nunamit pasang kalimantabe tinebekna ing ilodune dumawaing tawang towang siwa siwa kresna kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo wonten ngarsa maduka wa siwa kresna kresna sinayang manggelung jagat Dewa Bathara. Iya iya nggih tak tampa pengestu ning wakmu Ndarawati tampan ana kula pundi engko jimat paripen dayana nang kasantosan. Iya kowe kuwi ngucel-ucel apa tangan kok ming tok ucel-ucel sabun. Anak ratu kok ngucel-ucel sabun ngarepe piye? Sanget anggen kula kepengin lan kumacelu pinanggya kawan gegantilaning ati kula. Inggih menika endang lara temon kulon praga. Endang lara temon kulon praga. Temon menika rak kulon praga. Kuwi atmajaku, atmajaku wanita atmaja putri ingkang wewangi endang lara temon. Wah, piye? Kula nyuwun daup. Kula nyuwun daup wa. Karo sapa? Saontene. Oh, kanca sanane iki kepiye? Aja sanane Lesmana matura karo Wak Mendrawati yen kowe pengen daup karo Endang Lara Temon. Kacarios Wandrawati kagungan putra angkat. Pawestri anggenipun mendhet wonten ing panti asuhan. Ora ana ing panti asuhan nanging nggonku nemu ning sanggar pelanggatan. Sir kula matur ngoten. Sanggar pelanggatan negari Ndarawati naminipun Endang Lara Temon. Bener. Lesmana wonten dawuh apa sira wis nate ketemu karo Mbak Yumendang Lara Temon. Pangestunipun dereng. Lah kok iso tresna kuwi kepiye? Kula niki wong nekat tok. Rung tau ketemu ya apa kok tresna. Nek apik ya digaruk. Nek elek ya ora sida. Wong kula niku anak ratu, kula niku putra ratu. Putra ratu negari Ngastina kula duwe menang, kula duwe Purbawasesa. Nek kira-kira kula matuk karo Endang Lara Temon ajeng kula daup, nek mboten ya ora sida ya ora apa-apa. Lesmana. Wonten dawuh wa. Kowe aja jejereng wirang karo wakmu ing Mandura. Aku tekan kene iki diutus karo bapakmu supaya nglamarke Endang Lara Temon. Sing wigati Endang Lara Temon kuwi aja tok tampik. Wujute kaya ngapa tampanen.
wujudnya kaya ngopo ditompo mergo iki kowe tekan kene iki didawi karo wong tuamu dereke karo wakmu manduro aku ingin kajibah ngelamarke ndaloro temun nek nganti ndaloro temun kok kowe ngerti rupane dur tok tampe sing wirang aku dudu sapa-sapa. Aja kaya ngono ya putu ditambah ya putu mengko nek kowe ora gelem kek nombahmu ya putu ditampa endak loro temen ditampa nggih kowe wis tresno sampun lahir batin lahir batos wo ngene ngono kowe tak kandhani yo sing duwe wenang tumraping endak loro temen kuwi dudu awakmu Indrawati nggih ning endak loro temen dhewe disronto sawetara mengko anakku tak tandingi yen pancen anakku kedugo sarta gelem ladeni aku ora bakal wegah sarta ora bakal wewel maring akad majaku kelawan sira Lesmana Mandra Kumara nanging yen to mengko anakku ora gelem ladeni kowe aja nganti lara atimu gedene aja nganti darbe tumindak ing kenalisir saka angger-anggering kautaman Lesmana sendika ngestaken dawuh ning saking panginten kula ketok e kok kula cocok mergi kula pun tau ngerti fotone ndang loro temon ayune ora jamak mripate lindri-lindri nuwun sewu tutuke gendewa pinenthang men sempal apa piye lambe kok gendewa pinenthang lembeane merak kesimpir rikmane nganti ules jangres kaya grojokan mongko nuwun sewu pakulitane kuning umer kaya santen aduh kula niku nek nyawang pasuryane ndang lara temen niku sasat ati kula wis ora kuat jarine durung nate ketemu kok iso ngerti pasuryane anakku ndang loro temon pon ping papat kula niki ngimpi ketemu ndang loro temon sepisan nalika semanten kula wonten ing pasumpenan nedeng tengok-tengok wonten ing ajeng kasatriyan dumadakan wonten satunggiling putri mawi kebaya biru gen pundak enten uwuhe ledang-ledang terus kula takoni kowe sapa nduk ngaku nami ndang lara temon lah karepmu ngopo kok tekan kene niki teng impen lho wo iya kula meng cerita iya kula kepengin suwita lan Raden Lesmana Mandra Kumara sakal kula candhak tangane kula gandeng lenggah wonten ing dampar kasatriyan terus kula tanting nek kowe seneng tenan karo aku ya seneng karo kowe bar ngoten terus kula jak teng jero kasatriyan kula kandha karo endang lara temon endang lara temon kasatriyan semene gedene iki tekmu kabeh kae kreta kencana pirang-pirang iki tekmu kabeh aja nganti duwe rasa wigih ring-ring apa kae kabeh tak kekke kowe waton kowe dadi tekku endang lara temon mboten semaur ming dungkluk kalih guyu ujaring para sepuh wong wadon niku mboten tau gedhek karo antuk anane ming guyu kalih nangis nek nangis niku wegah nek guyu niku purun cetha nek endang lara temon purun kalih kula mboten sronto rasane ati mboten kuat nyawangin ndang lara temen kula gliandang wonten ing patenggan sak banjure wah isin kula ajeng ngomong ora popo iki neng kene piyai sepuh kabeh kula bapa ngendang lara temen kula tibake enten ing kasur babut bareng wonten lap ilang
Impen kula rampung, kula grayak-grayak tak kira endang lara temen teng jejer kula, bareng kula grayahi kucing Candramawa. Kucing jaratan keparat. Kucing kula candhak, kula banting jarene wong tuwa nek ngimpi urung tutuk kuwi bantale kon malik. Bantal kula walik, tinggine mubal. Terus sare meneh. Sare mri. Jebul ngendikaning panon sepuh menika leres. Nek ngimpi rung tutup niku bantale diwalek iso diteruske impene. Lah niku nyata. Ning ora ketemu Endang lara temon pun ganti wedoang. Ketemu sapa? Bakule mi ayam. Sirsirane Bapak Durna. Hus. Ora sak kaya ngono kuwi terus mana? Oh, aku ki ora tau piye-piye. Alah, sampeyan rasa dadak kumbi rasa selak. Nek sore tuku mie ayam teng lor pertapan Soko Kalima, bakule lemu. Sikile gedene ra jama-jama. Ya wis ben, wis rasa tok gagas ora tok gagas. Mulengeng saking menika wa kula nyuwun kanthi sanget. Endang lara temen kepareng kaparingna dateng jasad kula. Menawi wong Prabu mboten marangaken Endang lara temon trimah kula suduk salira mboten nyumurupi gelaring jagat miwah seming rembulan ajeng kula cupet umur kula dumugi semanten kemawon wa tansah marpamoring sukma sinukmaya winayu ing asepi sumi menteleng ing kalbu pambukaning warana ing bong dereng ngantos paripurna sami mbawacana kasaru ingkang nyerpepeh pindha sata metarangan utusan lengkar kadembal kula Petruk semawur kula Bagong dumrojok tanpa harapan kanya cingap kang samya mulat Thank you.
wayaptura jagat kora budi dereng antos paripun anggen kula andhangu dhateng atmaja kula pun lesmana mandra kumara menika kadidene sowanipun panakawan. Lho la iya lha kok iki Petruk karo Bagong dumrejok tanpa larapan sowan ana ing negari Ndrawati. Sajaya ana wigati Kresna Timbalana, apa wigatine Petruk karo Bagong mau? Koko Prabu lenggahing ngrangu mrayogi. Yo. Petruk sawise satata asu ing dadi napas sasat kang dadi riwe. Padha rejo sak praptaniro ana kakawan Petruk. Nunamit paseng kaliman labi tinebena iki lho duni demuk tuwaing tawang-tuwang sinuwun. Inepan ing tulak manu kemareng kula ngaturaken sembah. Sumong kemeng mabekti kula kunjuk lan widodo niring sambi kula sowan kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana kula pun dinggo jimat paripe. Dayana ning ngasantosan sinuwun. Panakawan Bagong padha larjo sak praptanira. Tan sampi nayangane kawidadan niring sambi kula sowanipun ing abdipun panakawan Bagong. Masih bersama Bagong. Ora tutuk sirahe ora. Bareng kula ngaturaken sembah. Sumangga kemeng mangabekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya ya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Hi, ponokan Petruk. Padha rejo sapratamu. Sinuwun Mandura. Yo. Milujeng Gusti, bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dienggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Ponokan Bagong padha rejo sapratamu. Nering sambi kala tansah pinayangan ing kawidadan. Bekti kula kunjuk. Yo, tak tampa. Yo, padha-padha. Iki senengane ngene lho, Truk. Nggih. Sinuwun, Nduk, Mandura iki wong iki keras. Lho. Nek carane wong biasa iki militer. Heeh. Mula nek dheke keras aku ya kudu keras. Dadi nek keras karo empuk ora dadi. Keras karo keras, Truk. Oh iya. Ngono ya, kudu imbang. Heeh. Ah, panakan Petruk padha rejo sak praptamu. Perembahan Durna. Heeh. Rawuh mriki. Oh ya wis sawetara, sawetara. Ndherekke putuku Lesmana Mandra Kumara. Oh, Ndara Lesmana. Iya, Petruk. Oh nggih. Wilujeng bekti kula katur nggih perembahan. Tak tampa, tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe. Bagong padha rejo sak praptamu. Lho, penemban Duran. Durna. Heeh, Durna. Bekti kula kunjuk menemban. Ya ya tak tampa pangestuku tampanana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe. Dayanana ing kasantosan dipun sekecahipun anggenipun lenggah. Ya ya Bagong wis ora ora kepenak. Petruk Padurarjo. Ndara Senjaki wilujeng. Bagong Padurarjo. Ndara Senjaki wilujeng. Petruk Padurarjo sapraptamu. Ndara Pati Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Yo. Bagong Padurarjo sapraptamu. Pangestunipun Ndara Udawa wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Ndara. Ya tak tampa pangestuku tampan ana Bagong. Nun nggih. Wis suwe ra tau dolan ning Widara Kandang kowe. Nggih, sibuk. Ya ya wis syukur nek ana gawean syukur tegese ora muspro nggon urip ning alam Padang. Nggih, asane iki kula RT. RT. Heeh. Ya syukur yang dipercaya dening para kawula. Pun dipecat kok. Lho. Pirang sasi seminggu. Kamu dadi RT seminggu kok ngleleng murah jamak-jamak. Ha ngopo dipecat gong korupsi. Korupsi apa? Engko wae tro iki anu ya apa jenenge lelucon. Oh iya iya. Ora penting nang kraton kok ngetoke kaya ngene. Heeh. Petruk dalem ana wigati apa Petruk sowan tanpa tinimbalan. Kepareng aturaken tebah Siti Sekul binonteling ron kelapa. Apunten ambo pilemon telepat kula nggih kula mun jatung sa paduka sinulun Prabu. Kresna ing Ndrawati iya ora dadi ngopo Petruk sembah nuwun. Dungkap angka kalih kula menika badhe munjuk atur sawan kula menika mboten saking pikajengan kula pribadi menika mboten. Miwa mboten saking pikajenganipun adhi kula Bagong menika ugi mboten. Ning kula menika dapur dipun utus Bapak Semar. Lho. Diutus dening Bapakmu Semar nggih. Lha wigatine apa panakawan? Mugi dados ning kawuningan bapak niku nuwun sewu. Anake bapak niku sakniki ora ming telu. Anake Bapakmu Semar ora ming telu mboten. Ning papat.
apat sopo wae sing tak ngerteni ming kakangmu Gareng kowe lan Bagong. Lah kok itungane dadi papat? Nggih. Mergi ora suwe, dereng suwe niki bapak niku ngepek anak. Bapakmu ngepek anak sopo? Ah, kacarios mekaten. Nalika semanten bapak niku ajeng nglakoni salat luhur. Iya. Teng langgar sisih kulon daleme bapak niku nak wonten langgar alit. Teng riku niku bapak niku kaget bareng arep mlebu langgar, kok bapak niku krungu ana wong nangis. Ana wong nangis, bareng langgar dibuka, bapak kaget jebur sak jroning langgar niku wonten nom-noman sing wis dungkap dewasa nangis teng riku bareng ditakoni, "Le kowe iki anake sapa? Kowe iki saka ngendi kok nangis neng kene?" Lare niku bingung, kula niku mboten duwe omah, mboten duwe dadah, mboten duwe pernah. Kula niku ora ndek bapak, ora ndek simbok. Kula ya bingung kok ngerti-ngerti kula teng mriki niku janjane kula niku anake sapa, terus kula kudu pripun? Lah enten niku bapak terus ngundang kula gareng kalih Bagong, kalih sawetara masyarakat, punggawa-punggawa masyarakat disekseke sisan teng mriku. Disekseke teng kampung, nek niki bocah niki dipek anak karo bapak. Lho, bapakmu ngepek anak bocah mau, nggih. Gandeng bocah urung duwe jeneng, karo bapak dijenengi Bambang Senet. Bambang Senet, nggih. Apa wonge ya lucu kaya kowe karo Bagong ngono? Mboten. Wah, sampeyan nek ngerti anake bapak sing terakhir niki, ora percaya nek anake bapak. Pikiran sampeyan mesti bapak niku selingkuh. Lho. Kok selingkuh pito, Gong? Anake beda karo awake dhewe kok. Senet iki bagus dhewe. Bagus. Nggih. Sampeyan nek ning ya cetha pirsa, Ndik. Sampeyan nganu to kali Ndara Janaka pun apal pasuryane to? Iya, ngerti. Hah, mirip. Mirip Ndara Janaka. Niki kula malah semelang e. Lho, semelang perkara apa? Sabloe Senet dipek kali bapak dadi anak niku kok bojo kula ora tau nang omah. Lah ning ndi, Gong? Mbah kerep nang omahe bapak kok gek ngelenceri Senet kuwi. Maksudnya bojomu senoro Bambang Senet lho, Bang. Heeh, ketoke. Lah kowe piye? Are tak keke kok. Lho. Are tak keke. Heeh. Amargane, ah wis males. Jelek. Lho, kuwi sing kaya ngono kuwi sing ora apik. Biyen kuwi pilih-pilih ampu kok saiki jelek. Salah iso suwe-suwe saya ora iso omong. Bojo kok suwe-suwe ora iso omong. Mbah kuwi kena penyakit corona lho, Truk. Corona itu udah penyakit bisu kok lho, corona. Corona itu komunitas rondo anyaran. Dadi bojoku arep tak lebokke dari komunitas kaya ngono kuwi. Lambemu ae kowe modar. Cuak gedhe cengelmu ae. Ana wong urip ape-ape kon modar. Lah terus wigatine, lah sasamunipun Bambang Sri menika dipun aku dening anak. Sawetara Bambang Sri menika mapan wonten ing Karang Kadempel. Terus jebule Bambang Senet menika nuwun sewu, meneng-meneng matur karo bapak, nek Bambang Senet niku pengin rabi. Bareng bapak niku nakoni karo Bambang Senet, "Lah sapa le sing arep tok rabi, anake sapa, apa tangga desa, apa pancen saka Karang Kadempel kene?" Bambang Senet niku prasaja, "Mboten, Pak. Kula gandrung kula kepengin rabi kali putra Ndorowati sing nami Endang Loro Temon." Bapak niku apal kali putra Ndorowati, terus dawuh kare kula, "Truk, coba kowe sowan ning Ndorowati. Apa sih nuwun Kresna kuwi kagungan putra sing jenenge Ndang Loro Temon?" "Nuwun sewu sowan kula menika nanjihaken menapa saestu panjenengan kagungan putra ing nami Ndang Loro Temon." "Petro, dalem. Aku uga darpi anak angkat. Nggonku nemu uga ning sanggar pelanggatan." "Lho. Estu niku?" "Iya, Petro. Namine Endang Loro Temon." "Putri?" "Iya, wadon." "Sampun dewasa?" "Iya, wis pantes yen to omah-omah tegese wis ndungkap dewasa." "Lah kok kaya iki kaya digawe karo sing kuwasa ya, Gong. Bapak duwe anak wong lanang nom-noman muda gedhe mongko wis ndungkap tanu palakrama sinuwun Prabu Ndorowati ya kagungan putra angkat wujute putri." "Berarti betul." "Heeh. Jenenge Endang Loro Temon." "Heeh. Wis cekat-cekat terus gak dilamar kita iki yo kayak dayang ini ki gak wales mono barang kita yo mengarjo kepengen ngarep ke Endang Loro Temon ini
kudu disik disikan. Nek nganti dhewe kalah disik, Bambang Senet ajimu ya adiku mengko kagol kako gelan atine, kowe karo aku malah ngrekoso lenengi karo Bambang Senet. Engko nek iki ora trimo, Ndoro Lesmono mundur kumara tekan kene nglamar Indaloro Temon, nek adi nglamar Indaloro Temon nek padha-padha ngarepke terus gawe geger dadi geger piye kok. Kowe gunane apa nggawa aku? Hah? Gunane apa nggawa aku? Kowe mengkari omongan, ngonek Durna, Sinuwun Mandura, Lesmono iki padha-padha nglamar Indaloro Temon, nek ora trima kowe mulya sik. Wong telu iki sikate kabeh. Bone omong nganggo aturan, Gong. Dume cangkeme jembar kok nek omong kok sakarep-karepe dhewe. Iki serius sih. Mergo aku ditangisi karo adikku tenan. Ora us tresno karo Bambang Senet. Nek Bambang Senet ora klakon jawab, mung perkara kalah karo Lesmono, anak ratu ning kocluk. Hus cangkeme. Iki ki ana begawan Durna ana Siwon Mandura barang kok. Nyatane ngono kok nuni apa? Ya ta rembuge sing apik-apik. Menengking saking menika sinuwun gandeng panjenengan sampun kagungan putra ingkang nami Indaloro Temon. Kula nyuwun ngani sanget paduka maringna ingkang putra pun Indaloro Temon badhe kula boyong wonten Karang Kadempel. Badhe kula dhawuhaken ngampun Bambang Senet adi kula. Petro, nun. Sowanmu kurang cepet sebabe wis ana penglamar sing tekan kene luwih dhisik tinimbang kowe. Sinten? Koko Prabu Mandura, Bapa Begawan Durna, nganti Lesmono Mandura Kumara nglamar Indaloro Temon. Mula tak jaluk kanthi banget kowe ngalao Petro. Kowe ngalao anakmu Bambang utawa anake bapakmu Bambang Senet kon golek wong wadon liya. Aja ngarepake Indaloro Temon, mergo Indaloro Temon iki mengko bakal tak tanting. Yen mancen gelem dinaup dening Lesmono bakal tak paringake utawa tak caosake marang Koko Prabu Mandura. Nah yen ora gelem mesine Koko Prabu Mandura bakal adrem nggone mboyo Indaloro Temon. Mergo Lesmono nggone tresna ya wis kaya ngono kahanane Panakawan Petro. Mula Kang Sangga kuwi kowe ngalao. Ngalao baliyo marang Karang Kadempel omongo karo bapakmu matura. Yen ten Indaloro Temon wis bakal ditanting daup karo Lesmono Mandura Kumara Panakawan Petro. Jaja muntap lir kenetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir mundur ya wadanani rombranang kaya kembang wora-wari oh Bagong kok menyat saka nggone lungguh tumuli-muli jumeneng padha karo Nata Ndarawati ateges kowe wani karo Sinuwun Ndarawati ya pepundhenmu aku sirmu piye karepmu piye Bagong ngene Sinuwun lho ora basa sori ngaten niki perkara niki perkara ora baen-baen lho niku perkara nyawa lho nyawane sapa nyawane adik kula nyawane adik kula Bambang Senet nadyan Senet niku matur karo Bapak Semar nek kepengin rabi karo Indaloro Temon ning Senet niku curhate ale kula Senet niku tok gegembolane ngatine karo Bagong Mas nek sampean mengke diutus bapak teteng Karang Ndarawati nek nglamar Indaloro Temon nek Sinuwun Ndarawati ora ngeparengake sampean dadi seksine kula ajeng minggat saka Karang Kadempel kula arep mlaku nganti sak pati kula lho niku napa ora mesake ning nyatane kowe kalah dhisik. Iki ora perkara kalah dhisik. Gong, sabar Gong. Sabar alus wae sing tenang, sing ikhlas, sing sabar. Ora usah nyendhe-nyendhe kaya ngono kuwi. Kowe meneng ora kowe? Ora meneng gak dupaki sisan kowe. Santai, meneng urusanku. Iya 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 iya. Nek ditku, engko. Ayan niki ora perkara kalah dhisik. Sing jeneng manten niku wong rabi niku ora perkara dhisik-dhisikan. Ning perkara antaraning manten lanang karo manten wedok niku padha tresnane apa ora? Tur sampean kudune iso menggale. Sampean niku Narendra Titis Sang Hyang Batara Wisnu lho.
komeng sakepenake dhewe anake arep dipek karo Lesmana Mandrakumara apa jeneng sampean iku ora nyengsarake karo anak sampean lho nyengsarake perkara piye Bagong nyengsarake piye ora sak penakmu durung ngucap nang arep Kyai Prabu Durawati sik iki arep gayeng ki truk kowe tenang kowe tenang aku tratapane tratapan kono minggat to ngono iku wedi sinuwun mandra wis melu omong aun de cangkeme kono melu omong tenang wae to niki ora perkara kala disene perkara sampean niku nyeng sarake karo anak sampean nyeng sarake lire piye dasare wong sak jagat ki ngerti nek Semana ki anak tunggal ratu Ngastina Prabu Duryudana nek wong sak donya niki ya aja ngerti kabeh nek Lesmana niku nuwun sewu anak ratu ning rada kocluk apa sampean ikhlas anak sampean ning dalan temen dipek karo anak ratu ning rada petuk apa sampean iki mang pikir saniki mang petung Bambang Senet niku bagus ora bentuke ora kaya kuyok ora kaya petruk ora kaya gareng ning bagus ganteng nek entuk anak sampean arep Semar ki mong kere arep Semar ki wong ora duwe secara lahiriah waduh pancen Semar niku kere ning batiniah Semar niku titis sing sanggwang sapa to ambu lali ya ya mau dipati ngawur ngawur Brama ngawur Mandrakumara kula nuwun sewu mbangane kula bali kelangan adi luwung kula mati teng mriki tak wujute lho tegese piye kok kowe arep mati neng kene kula aja ngamuk teng mriki lho ngamuk piye sampean dereng ngerti tiri kula ngamuk to kula ngamuk teng Darawati moko sampean ngerti Bagong niku ngamuk nguyuh sak nggon-nggon apa kelakon Darawati pesing jagat dewa batu ora jagat-jagatan iki serius aku omong tenan iki tinimbangane kula bali ngabarke nek Senet ora iso kelakon dawuh karo loro temen adhi kula mlaku nganti sak patine luwung kula teng mriki taunana windanana sapa sing arep nyingkirke Bagong saka Darawati rawe rawe rantos marang marang bakal putung legane atiku manusia maring jajaran skor karing bauna iblis lanat wah gugu ngarepe dhewe wah lah kau ngatasi derajat gede balmi tilu kurung ngalek nyolok meripanmu Bagong ngerwili ucapnya kaya kurung segrojokan ngerwetek kaya bete sepun bapak tegaran eh Bagong diar apa mu wong nek omongane ora tau ditata ya nduwe-nduwane kaya ngono kuwi. Hei. Hei. Kowe iki ditimbali sing Mandura kok. Bagong. Kowe aja meneng wae. Kowe nek timbali wangsulan. Ngadeni wong ngene iki sareh. Woh. Tapi ya tengah ora dadi. Sareh, sareh. Sareh, sareh. Udawa rasane bake simbal barang apa kowe? Jopo wis gayeng kok. Ayo sing arep linggo sing buri muleh. Lho. Arep linggo sing buri muleh ora. Aran Darawati iki luar biasa. Sinuwun Kresna iki nek muni lagi lenggasine waka masyarakat sing padha rawuh kebak uncep-uncepan ora muat, Tru. Ha iya. Eh Bagong kowe kita jar bukan. Oh iya ndek lali. Kowe kita jar bukan marang ngurusi wong kono-kono yo. Pripun? Karepe pripun? Hah? Ora sang getak-getak. Sing alus, sing santai. Ora sang dadak pripun-pripun. Kersane nimbali kula. Kowe mau ngopo? Hah? Kowe mau ngomong apa? Piye to kowe? Kowe mau ngomong apa? Kowe mau ngomong apa? Kersane Nyai Prabu Kresna. Kowe ngrasani kaya Nyai Prabu Duryudana ngrasani karo putra Nata Ngastina ya kowe Lesmana Mandrakumara. Tekanan Nur Gorong Darawati disik bolo dewa tini mari Bagong mula wis bener kowe bali ya kondok karo adimu anake Semar sing dipek
dening Semar jenenge Bambang Sen mau dikandani nek Endang loro teman bakal digarwa dening Suwono Mandra Kumara. Yo mulai yo Gong yo. Ayo mulai aku wis pratapan iki. Gong gagah. Wah, gue cerewet idoni tenan. Wis tau iki perkara aku, Sinuwun Mandura ki nesu. Aku ora ngerti apa kaya ngene kok nyanyi. Iki nesu ngene iki. Nggo nek nganti duka tenan, tak tandangane. Santui. Waduh. Santui yo santai, ora ngerti basa milenial. Pripun kersane? Woi Bali. Nek kula Bali adik kula loro ati adik kula mati. Kula mau nek kon Bali, tegese nek ora Bali wani karo Baladewa. Nun, tegese kowe nek ora Bali wani karo Baladewa. Nek kowe ora gelem takon Bali tegese kowe wani karo Baladewa. Ya ngono wae piye? Kowe piye ta iki? Ora tau ngerti kondange Bagong ngebagong tuh enggak pernah takut sama siapapun. Asal Bagong benar dan berada di jalur kereta api. Ora tau somong kok ngawur. Nek kula ngladeni karo adik kula, kula mbelani karo adik kula niku tumrap kula bener. Wong kula niku kakang. Dadi nek nganti adik kula menika mboten nglakon dawuh karo Endang Loro Temon, kula bali dadi jalaran patine adik kula, kula getune urip kula selawase urip. Luwung kula mati teng mriki, walah dalah uga. Tegese wani karo Baladewa sing nawedeni apamu, wah kuku arepe dhewe. Wani karo Baladewa ngendi papan oneter kate dayan. Diar. Ah wedi tenan kok iki kok. Aku tak metu dhisik yo. Bareng. Aku tak metu dhisik. Bareng. Engko nek kowe sik aku gelo. Saedan ora. Bareng to wong iki kakangku kok ora gelem bareng to. Dia. Nanti pamane wong nek trek ati dayan. Nek panjenengan ngewani karo bola diwong ngendi papane wong nek trek ati dayan. Nuwun sewu nek jane niki ora apik dinggo gelut ora apik dinggo gegeran. Ning gandeng sampean nantang kali Bagong. Oke, ora masalah. Dikira kula wedi nek digetak Ratu Mandura Prabu Baladewa. Ayo, nanti pawane nek dadi ayo dijajal kowe karo aku menawa ndi? Kowe iso ngalahke Petro. Kelakon mbayang Endang Loro Temon wah, mati dening aku bola cahe dan kan bakal. Ayo metu ta. Wah, menungso ora tenan. Dan wong sing nantang dhek kok ditujokke wong liya. Nganti Petruk gendandapan. Kok Prabu kok ya gelem ngoyak Petruk ngono lho. Kok ya manut karo Bagong. Lah terus kowe arep ngopo? Kowe nesu-nesu ki mau kok nganti ora nantang Koko Prabu kowe arep ngopo? Ha iki, iki mungsuhe sapa iki? Iki tenan ora ana kegiatan. Oh, Bagong kok ngaku ra melu-melu. Hus. Kudu melu-melu. Mergo kowe tekan kene nggawa Lesmana Mandra Kumara. Ayo. Petro wis mungsuh karo Baladewa. Nek Durna ora ndek mungsuh, ha cetha ora gayeng. Iki sing do dinteni kowe dikepruki nganggo glugu ndiasmu. Ah, Bagong. Aku lagi ora enak badan, Bagong. Aku lagi mau nek kon perang, wis kudu perang. Ayo. Kowe pokoke kudu gelut karo aku. Petro musuh Baladewa nggo ngapa Durna meneng wae. Oh, Bagong aku ora perang, aku mau perang tenan Bagong. Aku kesel tenan bae ora gelem metu jaba atok kenang-kenang wae. Karepmu piye ora gelem metu kowe sing marahi Lesmana Mandra Kumara nglamar Endang Loro Temon. Ayo brabre tenan e. Ora minggat aku sing arek iki gedhe. Iki mantane lanang ala. Aku ora melu-melu Bagong. Ora melu-melu apa? Sing marai adiku ditolak karo Sinun Prabu Ndarawati. Mergo Endang Loro Temon arta kukup. Kowe anak ratu ning kocrok.
anak ratu yang petok kau ya. Hei, hei, ho, ha. Di seneni kau meripat yang ngerti ngisor. Ngerti yang meripat kau. Matamu gede banget. Matamu, menanguna-una ke wong tua mata-mata ke. Ayo, orang semingkir sekok. Negara Darawati bakal dengar ngamuk karo kowe iki ya ngono ana kanan kaya ngene kok Sentyaki minangka senopati Darawati meng meneng wae karepe piye ha aku wis nesu sapa-sapa tanesani ya wis kapok seneng kowe angguyu ta kowe kaya wong ditotong kapok kowe mboten Raden wani kowe mboten utawa ya ono prek ya wis ya wis wis ora ono sing tak seneni hei sama kowe nami kula Tariem Ndek bojo. Sampun pejah. Mati ya? Inggih. Corona berarti. Inggih. Aku ya dadu. Anu duda. Duda kok muni dadu ra. Wis, kene-kene ngarep kene. Wis. Hei. Piye dap? Wis. Kok kaya wong omongan ning dalan wae ora Bagong ora edan. Sampean kudune adil sinuwun. Ora terus kaya ngono kuwi dumas sing rawuh kakange. Dumas sing rawuh ora anak ratu terus anake Semar dikiwake ora kena kaya ngono. Endang ora temen niku janjane kudu ditimbali mriki terus didangu. Gelem karo Bambang Senet apa Leswana Mandrakumara. Adile kaya ngoten kok terus bareng Bagong sowan ngelamar ke adik kula kok kon mulai nih utang nanti loro harapa kula niku sesok leha sok tukon paling pol niku ora kaya sing mangharap ke nih sing jeneng wong dadi mantan niku ora kok perkara uke asok tukon nih perkara tresnane antara nih mantan lanalan mantan wedo ijo pak ya terus sapi ebiye endang lara temen jak meriki ditari gelem ro Senet apa gelem ro Lesmana nek mantane putri jawab dhewe kula krungu dhewe gelem karo Bambang Senet Lesmana kon ngalah ajare kabeh Kurawa nek mengke pilih Lesmana kula ora arep wani napa-napa kula tak mundur Udawa wonten timbalan anakku Pak Endang lho temen timbalana mrene mriki ngislaken dawuh nah ngono tekse adil ora ora Yo yo tomong ambar arum
ngambar arum sang kusumo sang kusumo gembrang gembrang yen ngandiko loro temen ngunem paring adawa menut Romo Rabu ya mergo saka kaswistyaning warnamu nganti Ndorowati iki kurang-kurang bejane bakal dadi ajanging pasulayan mergo saka akeh para nalendra para satriya sing padha dadi penglamar kepengin amengku kawan sira Atmajaku Endang Loro Temon rawing koko Prabu Mandura nganti manten saka Ngastina ya kuwi semana Mandra Kumara bebarengan karo sawane Panakawan Petruk apa dene Bagong ingeng kepingin lamar kelawan Endang Loro Temon bakal dijodohake lawan majaning Kyai Semar putra angkat ingeng jeneng Bambang Senep Gel Cahayu ing antaraning loro mau sapa ingeng bakal mbok pilih supaya sirep genining peperangan ingkang tumanduk ning Brajing Ndorowati Rama Prabu piye Gusti ning manah kula mboten badhe pilih-pilih dhateng sinten kemawon menawi menika sampun pinesti jodho dhawuh kula tartentu kula tamung derek ya nanging kula nuwun sewu estunipun wonten gegembolaning raos sing badhe kula unjukaken ngersa paduka apa bab perkara sing kepiye sinten kemawon saged mengku garwa dhateng kula mboten ngomongaken namung tiang loro saudun telu saurupan nadyan jalma wanen tetep badhe kula ladosi waton saged ngaturaken rubo pepanggil panyuwuning temanten putri inggih kang putra Penindang Loro Temon kowe nyuwun rubo apa nyuwun pepanggil apa temanten kakung kedah nitih gajah ingkang saged tata jalma sak ngajenging temanten kakung kedah jipun jogeti wanara ingkang nulesipun pethak wingkingipun kedah wonten dewa Bagus tuwin widodari setunggal dewa sak jodho tuwin gamelan Lokananta klayu klepu dewa Daru Gedhang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana wondene panabu ing gamelan Lokananta kedah wonten alindra sewu negari menika sinuwun menawi saged ngaturaken mboten ngomongaken sinten menika menawi saged ngaturaken panyuwun kula tartentu badhe kula ladosi sinuwun Bangan krungu dhewe ta kowe wah wis sulit iki sulit kuwi apa asu jengkelit sulit kuwi angel lah sebabe manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma waduh mongko saiki ora ana sirkus ngarepe kudu dijogeti kethek putih ingkang joget ana ngareping temanten anu apa jenenge temanten lanang mburine dewa sak jodho niku tegese dewa sing ayu ale widodari sing dewa sing bagus ale widodari sing ayu to iya gamelan Lokananta wajan mongko perunggu ning iya nek wesi ora entuk mongko kelurahan kae duwene ming wesi Kiai Dream Kiai Dream dengkulmu ngocot sing nabo para dewa terus napa kayu klepu dewa Daru Gedhang Mas Debok Swasa Pupus Cindhe Parijata Kencana kayu keplu klepu orang guyu satu kok guyu lah wong kowe iki ndagel kok kayu klepu ora keplu kayu klepu dewa Daru Gedhang Mas Debok Swasa pupus cindhe Parijata Kencana engko gak sinom udu sinom Parijata orang nganggo sinom Parijata Kencana
sing nabuh gamblan luka nonto kudu ratu sewu negara. Wis, Nat. Rasida rabi, Nat. Wis yo golek sinden sing tuwa-tuwanan wae, Nat. Nggo gajul-gajulan. Mangane golek anak ratu ora klakon. Gelem ra, Nat, wis engko tak tepungke Prastiwi wae. Asik. Arep mati nom ya peken kowe. Glundung-glundung ke beres wis ora. Mbangane entuk endang lara temen kok dadak ngrekoso golek. Golek gajah, golek kethek, golek gamelan. Bapak iki kayane sepira to, Nat? Bagongan. Aku percaya bapakmu iki wong pinter. Bapakmu mesti ngerti karepe anakku endang lara temen. Wes mengko ndak bapak malah kokan mikir. Malah setruk ora meng kelangan adi kelangan bapak barang malah ngrekoso pon sekecake sinuwun kula tak medal jawi tak ngewangi Petro nek enten apa-apa ndak Petro malah mboten enten sing ngewangi ya sing ati-ati. Timbal ing adawa Setyaki wonten ing barat utawa wonten ing barat jin tak kira mung mergo kahananing Petro kelawan Bagong lan utusan saka negara Ngastina samengko mesti bakal dadi dharteng itu manduk ana ing perut Jendrawati iki kasinggah mekaten tatanan Prawadya Bala lan kawula aja nganti kasempyo ing ngarepan upama dadi Bandayuda aja nganti nyempyok marang ngaten remaning kawula mriki ngestaken dawuh babar wisan budhala kang padha sebab ingsun kundur kedaton mengko ingsun pribadi ing bakal merpeki lawan Koko Prabu sartane misange padha andhem pupuh nutun ngestaken dawuh yen pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh manah Kakang Pati Udawa Purna gadiring panggilan saluta suku tur kedaton jeluk saking dampar kuwi terus rapi gambaran gading kadiraken sangganing perumban jadi manggung petanggung Joko Panuluring sami ngambil pataraning ke Prabun kawis tinggal saking Mandrawa tindak nyosri Nararata lamun katinon saking Mandrawa lamun katinon saking Mandrawa kaya tansah jejengkaran tindak nyosri Nararata wau parik purna sang nata Asami kondur puri jatuh ilus perikun jatuh di senopo pasewakan kukuntun dengan jatuh di sasana Thank you.
Purnawirawan Marskal Madya Bambang Sulistyo keparang hangaturaken kekayon dateng Ki Seno Nugroho. Sangyu Purnawa kagung miwah putri ingkang pilih darmo handung kapiti mongso kolo paripunan kejo karno urut runcing toto adi jero wonten kalenggan talun niko purwo matiwo suno sampun katindakan dening poro-poro ingkang diji kanti lulus rarjo bilu jengdir ing sampe kolo ingkang niko kulo minongko jejering pampio boro ing hambuk pilih angin kulon dari akan lampeng hati coro purwo mati usono katah pinang kelepatan estu nyun agung samudro pangsami sumogo hati coro ingkal ngantil niko kapung kasih kanti wasan hamdala alhamdulillah hirobil alamin minongko sesantining saking penjenipun bopo Purnawirawan Marskal Madya Bambang Sulistyo dalsan kulowongso kuncoro aruming bongso hamung tumunung aneng luhuring budoyo wilujeng hambreksani giaran ringgit purwo sedalun atas ingkeng badikan ditakken dening dalang Ki Seno Nugroho hamung semantan ingkeng datus atur kulo ing wasono billahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun nuwun matur nuwun. Thank you.
Oh.
songko kumenyar ya Gorumenggore manggen tanpa siring Moropeng langit ya mas mas rama oh oh bilahing oh bilahing ari kena mas to promo sidem kau ikan emas tuslan berimbang jagat karono siram todo kau sisaning di sono sono sinabung lamlok kesemas setantir lambaing budo jinan turut tutur katilo tulot tulat melap dan baratio minor sitong koma pramis koro karono dia tuh yang zaman burwo binar cita main lalu to main gotok apasan ring gebito tanggunan geng prabang matumpo tumpo marmo panggung panggung panggunggung sang rawengkoto sebebyar dumadining wayang purwo purwakaning kondo linarik rututing basa dongeng kuna ngemusu rasa yen ninarasaya karaos mulat sariro hang rasa wani mureng diri rasa rumangsung rumangsani lir jalma milu kanca jarwe wis renang kocak encar itu lho becik wis gumelar jroning bakliran jagat jatin amriksani pangeran ringgit purwo Surya Candra Darem yang kartiko pinurba kudrating kawasa sariratri hangidri bawana purwa tekeng duksina gilir kemanti kemandati petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan kang karto mangkar kaya siram pun kaya jawabati ngrembya dadya padhang ing kutu-kutu alang atoga brun wonom yang brun daya dadya branang tanpa wicalan padhang trawangan nari sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat munggung jagat pitan untuk mungup-mungup munggung kangren iku kerabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang bang arko katun semua balak kanan kiri ngabang esmu jenar kapar bawah senari sang hilang pasonto tanon tuh katun ijo royo royo hamangku gunung ingeng biru moyo moyo pucu ing gunung ini melanda danu kasir dan praban jono lenggat lenggut nganti kaya gunung makuto mego tanpa tawis dangu selain kaulo dasi dinurar sang upaya buko dinawi gemak ripah karto toto tua harjo dasar negara gede obore padang jagati dhuwur kukuse turta adoh kuncarane turta kasusreng monco projo lah sinten to wau dengas to bicarane ngadil projeng durwati menangi rucap no dosa namaning sang noto dosa raning sepuluh nama wis mestani dijuluk sang noto prabu sri bathara kresna ya sang hari murti ya sang sosro sumperno ya sang kesowo ya sang danardono ya sang Narayana, ya sang Wisnu Murti, ya sang Wisnu Dewa. Nata lamun alendra pepakuning bumi ing hanggung jejegaken kautaman. Risat juga lenggah madaning dampar ora mantra-mantra sipating ubathara.
Yayasan Bang Batoro Suman Angin Jawanta Binayang Kayang Sanggaring Hapsoro Hapsari Saking Kasuwargan Katingal Hanggeng Gembasi Baning Puro Wadyo Bolo Poro Nayoko Puro Punggowo Miwa Sanggaring Puro Kawulo Begambir Melabar Yayasan Mudro Datan Botepi Angebai jeneng Stinggil Naturo Tenegaring Durawati Miwa Mbalubdak Ngantos sak jawine ngalun-alun Negaring Durawati Datan gantung sanggane Wranung-anung tunggulin projo ing Dwaraka Ingkang sampun kemareng kerepepeh Kerepepeh pindha sapa Metarangan Suku Jangku teken Bodho Mabukuh Susi Astawa Menika to warnane kadang noto Senopati ning projo ing Dwaraka Satu yang garbo jiratin Haryo Setyaki Ya Wresni Wiro Ya Tambak Yudho Ya Yuyudono Ya Bimo Kunting Satu Sekti Kalintang Jaya Neng Merang Betasan Pilih Tanding Boboting Yudho Tinata Mendat Jero Mender Tinumbak Bengkung Sinudho Butung Milo Tadal Mokala Mendat Terus Beteng Ketanggulan Ngewo Projeng Dorowati Lenggai Ngeratin Haryo Setyaki Menggerakkan Sang Nindyo Mantri Muka Parsaning Projo Atau dalam mimpi doro kandang Arkino Patih Udowo Ya Sang Kresneng Koro Wasinginya Pranoto Toto Rakiti Negari Ndurwati Miwah Pranoto Sagung Poro Kawlo Dasih Bila datal muka lamun tansah Cinaket dining Seribu Minoto Ndurwati Sang Prabu Sri Bathara Kresno Injawian Der Melabar Sangganing para neko samyang gantung pasisiran jejel, riel, rapet-pepet pipit prasasat atau pandengkul datan muslo lapet kada morosebo ing alun-alun hamidat gendero rontek umbul-umbul kekitir hangen danu yayahi monto ing mongso labu bayang megar bila jamur barat ing mongso rendeng tumbak ing rangap kejati ngarang mongso ketiga palang diringat tinggal didem jinem permanu madaning Masih wangkan negaring Dorowati Pindari natian kegodongan Tengah mengubah Samirono datar mampak Kabar sombong suara ning berat Tunggu menyangrangin Miwah panggi ing maranggona karyasri Seneng madani masih wangkan negaring Dorowati Dadak sakuling manggi Kamis tinggal rawi pun Oto agung ing manduro Sanoto Prabu Seriban Bolo Dewo Riwanyo lenggah jajar Lawan sang bungin oto Anyarangi bendi monyo mangungkung kacino beli sanoto rasa medar pangandikan Dadi aku mangunu jeling pangandika sanoto Prabu Sri Bathara Kresna ingkang dereng kababaring lisan Sembah niring kulung kapurpuri sang murbeng rat Thank you.
Yeah.
Tiuping maruto maruto mandu saparan mangambar kunas oh ini masuk ada madin ada sasminta ningsun jagat wasisane Ngubadara orang mengutuk disik kakang mati dawa satu tonggolira ngadep ada ngarsa ningsun kakang pati dawa Padharja sapraptaniro kakang pati dawa sawetara ngadep ada ngarsa ningsun madyaning datul ya negara Indrawati kakang pati dawa. Nuni diwaji sesembahan kulo pengayom mengkulo wonten madya padha prapteng delahan Gusti kulo ingkang sinuwun ing Durawati wonten sabda paduka menjing dhateng wiswanipun ing abdi kepatihan sowan kulo manggih widodo niskala mboten manggalan setunggal menapa wonten sabda paduka menjing dhateng sowanipun ing abdi keparenga ambabaro ingkang sejati badhe wonten dawuh menapa sinuwun keparenga hamba baru nang kedhateng abdi pun Patih Udawa. Kakang Patih Udawa ya. Kadiparan nggonira ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun manata tata rakiting negara Indrawati. Kakang Patih Udawa mrodiyake matur marang panjenengan ingsun. Samendang aja ngantun ing karempit Kakang Patih Udawa. Nyawa-nyawa jimat kula, sesembahan kula diweji menawi paduka ndang bab tata rakiting praja. Sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saha kabeh karya lungguhing nusa bangsa tuwi negari Indrawati. Medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aprang. Sawanji-wanji praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji semban kula ing Indrawati. Dadake bombong tiasing sun ora liwat pakaryan ingkang utama tindakna selawase lan prayogakna ngadhep ngadhep ngarsaning sun Kakang Patih Udawa. Menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat sinuwun Prabu Indrawati semban kula. Nun amin pasang kaliman tabi tinebene kula duni demawaing tawang towang Koko Prabu. Sarawa paduka Kanjeng Koko Prabu. Ingkang rayi Indrawati ngaturaken pasegan pono krami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu jimat semban kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa jagat wasisaning Ubadara wayahe jagat Patih Indra Jaladewaku Yai Kresna hiya tansah pinanganing kawidadan niring sami kula praptaning pun kakang ning Praja Indrawati sarta asung paseganing Kyai Prabu Hustatompa akarya bombong binawaning penggalipun kakang ora liwat pun kakang ngaturake pudya pangastawaning pun kakang kunjuka ngersaning Kyai Prabu Indrawati kula pun dinggo jimat paripik dayana ning kasantosan Koko Prabu mugi amawahana kasantosaning lair batosipun ingkang rayi Indrawati pinarak ingkang langkung sekeca kaecalna jiga kelawan pekewu durgama sangga runggi lenggah paduka wonten ing datul ya Praja Indrawati Koko Prabu Yai Prabu Kresna
kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Projing Darawati dina samengko iki Yayi Prabu Ndawaraka. Gaga Prabu. Nadyan ingkang rayi garba rujipun Setyaki. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula unjuk Gaga Prabu. Kadangipun Kakang Dimas Setyaki tak tampa. Si Adi ngabekti arepun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Yayi Wresniwira. Lha pundi ing jimat paripin daya ana ing kasantosan. Lan mugi kasekecapno anggen jengandi kula enggak. Yo Setyaki. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang Imandura diwoji. Sesembahan kula, pengayoman kula wonten ing Madya Pada. Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura. Ing abdipun Udawa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Kakang Pati Udawa, iya kasinggihan mekaten. Kakang Udawa, wonten timbalan ing adawu. Yen peranganing para nayaka punggawa munggah Yayi Prabu Kresna atur bekti kelawan pun Kakang utawa panjenengan ingsun tak tampa kanthi lega-legawaning penggal ingsun. Nanging yen to Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa, aja lara atimu. Yen to bektine Kakang Udawa ora tak tampa. Waduh sinuwun. Lajeng dosa kalepatanipun ing abdi menapa? Menawi kula nandhang dosa. Kepareng Amidana dhateng abdi men kepadian kula mboten badhe selak. Watun paduka Gusti kula ingkang sinuwun kepareng paring pangandikan dosa kalepatanipun ingkang abdi mapan wonten ing pundi? Kakang Pati Udawa, wonten timbalan. Aja kaduk ati kajron penampa. Yok dene Kakang Udawa ora luput tumraping Baladewa, nanging ngelingi. Nalika Baladewa isih muda tumaruna, Baladewa mapan wonten ing Widara Kandhang Ginolawentah dening bapa Sagupa, urip bareng karo Kakang Pati Udawa. Akeh ngelmuning Kakang Udawa ing kinarya sangu tekan seprene Baladewa nggone mangreh Projing Mandura. Turta yen ditonton babakan yuswa utawa umur luwih sepuh Kakang Udawa tinimbang Baladewa. Ora ana jamak lumereng atase werda ngaturake sembah kalawan taruna. Wong tuwa ngaturake sembah kalawan bocah enom. Dosa apa ing bakal ndak sandhang? Nadan aku wis dadi ratu. Kakang Pati Udawa dadi pepatih ning negara Indrawati. Nanging Baladewa ora bakal isin. Aku ora bakal rumangsa wirang ngaturake bekti kalawan Kakang Udawa. Aja Kakang Udawa ngaturke bekti karo Baladewa. Ning sembahe Baladewa Tampanana. Mriko estu sinuwun. Yo, lahir batin. Waduh, matur sembah nuwun. Jebul isih ketok uwong awakku. Ning kene di entuk sembahe Naratu ning omah mung dipadoni bojo. Wah, marem marus sing manah kula sinuwun. Dipun prayoga kang ngaripun lenggah. Kakang Udawa kaya sura kurang prayoga praptaning Baladewa negara Indrawati. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ing langkung mrayogi menawi dipun kemarengaken ingkang rayi nedya nupriksa menapa ta wigatosipun dene tedhak paduka wonten ing Projing Darawati ingkang boten cecala ingkang saderengipun duka Koko Prabu. Menawi kepareng kawedharing angkatah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sento pinayungan yuwananing Wang Mahanasa akarya bombong penggalipun Kakang dene dungkap ingkang angka loro dadi wruhanira Yayi. Yen to sak temene praptanipun Kakang ana ing Projing Darawati iki ora saka negara Mandura nanging budhalipun Kakang saka negara Ngastina. Saking negari Ngastina ya pancen mengkono. Dene wigatosipun menapa Koko Prabu? Nggih. Sawetara pun Kakang bakal crita lawan sira Yayi Darawati. Nalika semana pun Kakang prapta ana negara Ngastina, nampa timbalaning Yayi Prabu Duryudana. Sawisipun Kakang prapting negara Ngastina, tumuli Yayi Prabu Ngastina paring dawuh kelawan pun Kakang. Yen to pun Kakang kinen nyatakake kelawan pekabaran ingkang wis binata mbok bakul sinambiwara, pawarta binandunging Karna. Kahanan ingkang dumadun ing Projing Darawati. Kawontenan menapa Koko Prabu? Resna wonten timbalan. Ngelingana yen pun Kakang kuwi kadang murdo. Pun Kakang kuwi kadang tuwa tumraping sira Yayi Darawati. Mula pandanguning pun Kakang iki mau wangsul ana ingkang kanthi pertitis aja mbok longi aja mbok imbui yen iya ya iya nanging yen ora siadi matur kalawan pun Kakang yen to kabeh mau mung kandhung ana ing pekabaran. Koko Prabu wonten menapa ketingalipun sajak wigati mbok keparangipun Kakang rada maju nggoning abiyantara kula semanggaken Koko Prabu. Purbawasana nasta paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura ya Yayi Prabu ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan
Yai Prabu Kresna. Hanjrah ingkang Puswita Rum. Kasiliring Samirana mrih. Sekar gadung kok ngak